Lamune wong sugihan yen kandha duit miliaran ngomong rupus beli karuan hayalan setinggi langit pikirane morat marit mas dokter Ludi tangga batur pada sengit sampai nipu tukang kredit kaya dene kodok demeni ngulen ora mungkin sebab aduh-aduhan kudu nrima ning kenyataan bokat wis takdir sing pangeran aduh kakang sampeyan sing elingan aja gilani harta lan benda pader urip ning dunya mung sedela wis aja pada kakeyan lewat dudu saking kula ngrebut cinta wong sejin hati senyatane ora bisa kalalen umpama cinta Mime Wiranto bisa dicegah perasaan ora beda pira mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur aya denok bisikan cinta Mas Udinok itu wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya kakang kula pengen kesanding Mime Wiranto senang aja ora di kawin Azril buang kang kula rasane prihatin Azril buang melon madu wong loro ana ikatan batin aya deno bunda deno lamun cinta bisa diukur Mas Udinok itu mau ganggu lakine batur kang kula sipate wong wadon aya deno bunda deno gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur kang ora ato bisikan cinta kang ora ato wis nempel ning dada sing gawe kula ora berdaya kakang
Udin nok iput senajan ora dikawin kang kula rasane prihatin Mas Udin nok iput wong loro ana ikatan batin aya denok bunda denok lamun cinta bisa diukur mau ganggu lakine batur mamaku kang kula sipate wong wadon mamaku junti gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin kerasa hancur bisikan cinta Mas Edi Jeki wis nempel di dada sing gawe ku